Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan Bolo Kurawa. Iki ganteng-ganteng, Mbak ya. Tua. Malah dijelasno ngene. Pokoknya iki isu-isu Mbak Nunung diapeli iki, seneng tok pokoknya. Lah iki Mbak Nunung ngarep tekon-tekon ya, Pak. Nggih, nggih. Pak iki saking pundi? Saking Margerjo, Mbak. Margerjo pundi, Pak? Disane Wangorejo. Margerjo. Margerjo niku kecamatan. Pati, Pak. Pati nggih. Tanggane neh, Pak. Nah niki nggih tanggane kula, kanca niki, adik kula. Wong tuku sisan, Pak. Celeng-celeng, Mbak. Celeng-celeng sih. Pokoke dintani Mbak Nunung engko review akhir ana Pak. Pak jeneng sapa, Pak? Pak Yanto. Iki Pak Yanto niki. Kula Pak Hono. Nah, Pak Hono iki dua bersaudara. Cilik. Nah, hampir mirip tapi tak sama. Ngompong ya Mbak, dereng ngompong. Soale anak adik. Ngono ya, Pak. Wis ora apa-apa, tapi padha gagah ya, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak iki mau tekan kene iki mau jati. Kalau sandria nggih mampir-mampir, Mbak. Mampir-mampir mulai jam 09.00. Tapi kalau mampir-mampir sarapan, soalnya kalau khawatir nek mriki mboten enten maem. Bener, Pak. Ning alhamdulillah wonten maem. Alhamdulillah, alhamdulillah. Cek guyon. Alhamdulillah. Pak iki mau rene karo sapa kabeh? Nggih, kalih anak-anak kula. Kalih mboke. Iki lho jenenge pembeli cerdas. Rene niku sak keluarga. Ya ben ngerti, ben Mantap ngerti. ya, Pak, ya? Ben ngerti melu delok kene ngoten, Mbak. Nggone Mbak Nunung ki piye, Pak? Alhamdulillah sae ning sithik bingung ke dalane akeh, cebulek dalane akeh. Bingung ke Google Map nggih bingung ke mubeng nggih. Tapi rak kebiasa apa? Mboten, pun takok-takok warung-warung nek pas nggo-nggoan, Mbak, takok. Oh, alhamdulillah. Ya alhamdulillah dugi mriki. Sing asale ketemu nang YouTube. Kepengen mriki wis kelakon. Alhamdulillah. Iki malah iso siaran dhewe, Pak. Iya, seneng. Lha tekan kene iki atine bunga apa piye, Pak? Seneng, Mbak, pokoke seneng, Mbak. Seneng tok ya. Soalnya suasananya rame, termasuk bakule nggih membuat suasana rame. Alhamdulillah nyenengno sing tamune ngoten, Mbak. Pelayanane Mbak Nunung masukan ya, Pak ya, ana sing kurang napa mboten, Pak? Nek kula tingali saking YouTube pingenane 3 bulan yang lalu sampai sekarang, ya setiap tamu nyenengno, Mbak. Ngono, Pak. Rame banget lah pokoknya. Rame. Jadi tamune niku seneng. Ngono ya. Nggih. Ya kok dolan-dolan rene, Pak, nek wis bar tuku terus sak rene. Mboten, mangke nek kangen nggih mriki malih. Nek kangen mriki malih mbok menawa kok. Kabar-kabar seneng aku ya dikabari ya, Pak. Ah, nek ana duit. Niki ipil-ipil suwe, Mbak. Ora ana. Dengan udah sepisan. Udah sepisan. Kayak udah bejangan ya, Pak. Ora weng ngoten terus. Iki pokoknya kancane kok, Pak ya, siji. Nggih, nggih. Namanya jenengan asli sinten, Pak? Pak Hono sapa, Pak? Nggih Hono tok. Ora ono toke, Mbak, ora ono toke. Hono. Lho mosok ora Hono sapa ngono, Pak? Mboten. Wong jaman biyen mek sithik ya, Pak ya. Wong tuwa maringi nami Hono nggih alhamdulillah waras sampai iki, Mbak. Nek saiki nyun sewu, Pak, kan telung genter, Pak. Nggih. Cara jengen duawane sak pure. Lah niku mun dilarang pun gak dadi. Ngono, Pak. Sapa sing larang? Ya kedawan nggih. Dingene wong telu dienggo wong siji nggih. Betul, Pak. Nggih. Pak Yanto. Pak Yanto nggih sampe. Nggih. Seneng apa kan kene? Wah, seneng banget. Lah mau bojone malah bojak sisan. Jane ben milah deh ya, Pak. Mantep kok. Tetep milah ngene iki mau jane. Pinter bojone rak dijak. Sik ngono. Nggih pun ngertos, pun ngertos. Kula cak mriki dolan ngertos bae. Pak iki kok iso milah sing taun nom masukane piye, Pak? Nggih, ngaten lho, Mbak, kula wong tuwa. Nggih. Napa niki nek tuku sing tuwa niku rumatine akeh padahal pun tuwa mboten enten pendapatan. Oh, ngoten. Sehingga nek enom niku harapane nggih orang rumati paling nukono bensin. Ngoten mawon dadi mboten rumati. Rasa di rumah ra apa, Pak? Lah amoh, Mbak, amoh nggih. Amoh. Nek Pak sakit nyupir Pak ya? Alhamdulillah saged. Oke, Pak Hono iki BO wis tuwa tapi jiwane muda. Amin. Ya tetep jiwane tua, Mbak. Jiwane tua. Tetep tua kono kok, Mbak. Masa lah, Pak? Nggih. Awet tua. Tapi tukune mobil ya muda kok. Ah, Maksudnya gitu. jiwa muda, Pak. Kangge mugi-mugi dugi anak kula isih sae nggih, isih sae. Dadi mboten ningali napa niku
dirusakno panen mbek anake. Pak iki pilihane citop. Tukune iki ra kaleng-kaleng, taune 2024 dadi gak mikir jondak jarene. Tapi nek dipikir ya bener, Pak semakin tua tapi mobilnya kan ijeh awet enom. Nah, mboten rumati. Nah, nang rumati. Ya Pak ya seger waras, ses pokoke kari berkah lah. Amin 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 amin. Nek iki engko langsung bali apa Pak nek? Nggih, Mbak. Karena mboten wangsul terus teng pundi guyur malih. Ya nek menawa ape menggok mendina. Ya. Jalan-jalan sik ngono lah. Mboten, Mbak. Jadi mulai ah. Nggih. Pun napa niki ngeten iki darep sing ngomah, Mbak. Arep wong iki Lah apa? wis bocah kabeh ngono. Oh, sing liyane nggih mboten. Oh, sing Putu-putu. Putu-putu. Ha, putu-putune Pak kok mesti tambah seneng. Coba ayo siaran kanggo bola-bola, Pak, kanca-kancane. Siaran nganu, Mbak. Saya Napa? butah Nggih, mobil, muga-muga bola-bola iso dolan ngene, Mbak. Nunung. Ora ketang dolan, tapi makin nek dolan kan punya niat mundut ya, Mbak. Ije. Soalnya cocok kanggo Tapi nek orang tua. nek dan dereng ae nggih, nek dereng dolan nggih ora iso tuku, kudune dolan. Leres ngobrol sik ya, Pak ya. Kowe ngerti apa sing dipunyai Mbak Nunung niki jenengan saged napa? Saged ngertos terus tuku. Nah, Niki cocok nggo wong pensiunan, nggih cocok kanggo cah nom-nom, mboten enten napa niku kendaraan sing tuwa. Sing paling tuwa tak deloki sing 2011 tok e. Nggih, Mbak. nggih, lah jenengan tak paringi ku ya moh terus nggih, Pak. 2011. Nek pensiunan tuku 2011 malah pensiun entek nggo ngurmati kendaraan. Wah iya betul Iya. Bapak mantap. Lah iki ning ngene kene ae iso tukune iku iso kredit, iso cash. Terus iso cash tempo tanpa bunga. Nek Pak aja ditakoki cash keras. Duit itu ora dilebokno kok. Kepiye? Turas atas ya, Mbak. Turas atas kari iso umbar. Hitung, tapi nek dompete jebro, aja percaya. Ora jaki. Wong pensiunan niku ya wis dipas negara, Mbak, nggo mangan cukup nggo tuku rokok. Pun Apa udut cukup. ya? Wah, peng-pengan kowe udut. Sithik-sithik to Pak wis tuwa kok. siji-siji. Aja langsung sak padi ngono Pak. Ah nggih, siji-siji. Ning sebulan ya iso nempres, Mbak. Tapi kan wis ana jatah ya Pak. Iki jatah kang pensiunan niku. Alhamdulillah cukup, Mbak, disyukuri. Ngeri Pak iki wonge. Wis pokoke patut ditiru. Pak iki pensiunan apa Pak? Pertanian. Pertanian bola teng Margayasa mriki kata. Wadah. Bola Margayasa. Pak iki iso nyempret. Nyempret apa ya Pak? Nyempret taneman. Nah, mesti ngono. Dadi sing kepengin berbuah cepet yo iso, tapi hari ini sarane Pak aja Mbak sak tutuke wae, sakake buahe, he Pak. Ya sakake kok tanamane. Ya sakake tanemane Mas. Diperas kon kembang terus tapi ora modot. Oh, ngono. Dadi Ben secara alami mawon, mangke nek woh ya woh. ngono ya. Pak. Nah, Betul. wae iki enak tadi. Nah iki ngono sik. Pak ra kepengin nyampekno karo sapa-sapa meneh? Nggih, kalih bola-bola mbok menawi baik sing caket mriki maupun sing di luar kecamatan mriki saged dolan tenggene Mbak Nunung Cebulek. Showroom-e apa? Showroom-e Pahala Jaya. Jaya Motor. Ah, mantap iki nggone celempit tengah desa tapi nyata mobilnya waki apik-apik plate lokal. Pokoknya ning kene iki paling nyaman. Nek ora nyaman Pak mesti gak go mulai. Nggih, nggih. Logikane ngono, kanca-kanca. Kediri dadi. Nah, iki pembeli cerdas ora rewel sakit bayar Mbak mulai. Mboten perlu nglusang-nglusung sorlongane mobil nggih. Cepet Pak. Nggih, jenengan mungkin aneh ningali cara kula tuku wae nggih. Ora tau Pak iki tilik-tilik. apik. Delok mobilku mek diinceng tok. Oh iya Mbak, cocok bayaran. Nah, iki sing dikarepno Mbak Nunung nek rembukan ya sak keluarga dadi mantep. Ayo semangat bolo TKI. Dan Rene iki wong omane wis do rene kok. Sing TKI ndi? Luar Jawa, ayo monggo sing kepengin lho dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Jadi ra usah khawatir, pokoknya ono solusine ya Pak ya. Pasti ada. Lah iki Pak Pumpung wis arep bali, engko disambung meneh. Wis ngono wae, matur suwun sanget. Nah ini keluarga dari Pak Hono mau pulang, kita doakan selamat sampai tujuan. Amin, Wis amin. kari berkah, lancar rezekine, sehat awake ya Pak. Amin. Nggih, mugi-mugi Mbak Nunung sehat. Amin. Seger waras sekeluarga, Amin. nyambut gawene lancar. Amin. Kok amin terus. Lah kepiye dijongano ramin piye? Dan Paris. Tamune teko terus. Amin. Rezekine luminti. Lu itu. Lah terus sing
aku kudune ya iso kaya Mbak Nunung. Pasti bisa, Pak. Mbok menawa. Oh, pasti bisa. Tidak ada yang tidak mungkin. Nyuwun pamit, Mbak, gandeng pencekap nggih. Injih. Nyuwun pamit. Mugi-mugi nek dalan nggih lancar. Nggih. Selamat. Matur. Tunggu dino nggo. Injih. Jolali dolan-dolan deh, Pak. Nggih. Insyaallah. Bu, padungane ya, Bu. Ya, mugi-mugi lancar. Ayo Bu Mbak Nunung Sehat. pahala jaya montor lancar terus sukses selalu. Amin. Mesti ayo ngono ya, sehat-sehat ya, Bu. Amin. Jolali dolan-dolan. Monggo pinara. Matur suwun sanget. Karo nganu karo apa? Bu. Makasih banyak ya. Makasih Pak Hono. Nggih, nggih. Pak Yanto, sampai ketemu. Wes hati-hati. Nah, iki mobile. Payone esuk-esuk. Pak Yanto nggih. Matur suwun sanget ya, Pak ya. Karo Pak Yanto. Oh, ngancani dekne. Angel lagi iki mulo ana ditutupi ngene. Wes, Wah. Bapake Jenengan mawon nggih, Pak Yanto. Aku bingung kok. Nggih. Terjual Toyota Kalyagi 2024 manual mabur tanggane neh Pati Margorjo. Pak Hono wis matur suwun sanget esuk-esuk dilarisi tanggane dhewe meneh. Atos-atos, Pak. Nggih, nggih. Gawa wong ayu alon-alon. Alhamdulillah. Atos-atos ta. Nggih nenggo kanca kersane riyin. Nggih. Seneng ra, Pak? Nggih, seneng, Mbak, seneng. Kalau Mbak Ibuke. Mugi-mugi. Mugi-mugi awet, Mbak. Nggih, Pak, wis tak dongakno, Pak. Awet yo lancar. Mboten rewel dadi Nggih. mboten ngentekno Biaya, Pak. untuk biaya. Bener duit biaya. Ah. Bareng-bareng. Nggih, nggih, satos-satos. Nggih. Wis. Oh ya, tamune do mulai. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil ndang ngrene satset selak payu. Terjual tanggane peneh lho apik. Ning gone kene iki saka pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Sing butuh pokoke ndang satset selak payu. Toyota Kalyagi 2024 mabur Pati. Oh, apike ngono. Monggo kita moni neh. Wis muga-muga deal neh. Oh, stoke Mbak Nunung akeh walaupun bar bodo yo putih-putih skincarean lho. Jenise Renorno. Ana Expander, ana Xenia, ana Ras, Roxy, Kalyagi, Yaris. Jazz pokoke akeh. Matur suwun.